Sugeng enjang Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ngarsanipun Gusti. Ngibadah minggu menika minggu Kristus ratuning jagat. Minggu menika tanggal 21 November 2021 Kristus ratuning jagat. Dening ibadah wanci enjang menika kaladosan dening Bapak Pendeta Dwi Arga Mursita kanthi jejer tansah gesang ing kapitadosan. Monggo sesarengan tidem sawetawis wekdal tidem kawula aturaken. Bapak saha Ibu, monggo kula aturi jumeneng kanthi ngrepekaken kidung pambuka KPJ 3 sekawan wados setunggal lan kalih. Ulukna pamuji kanthi trusing ati. Trusing hati kita mring Gusti Allah kang setya lan mira wit sirori obat berkah. Sopanuwo kanthi masmur kidung disira wong kang pracaya ing Allah sumber berkah wit sira Pasamuan ingkang kinasih, pangibadah menika sinengker wonten ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu peparingipun Gusti wonten ing para sedherek sedaya. Amin. Pasamuan keaturan sami pinara. Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, ing titiwanci menika kita mahargya pangibadah Minggu Kristus Ratuning Jagat atau Minggu Kristus Raja. Inggih menika pungkasaning taun liturgi utawi taun gerejawi ing 2021 menika. Awit menapa? Awit minggu ngajeng kita sampun ngancik ing mangsa Advent Natal, inggih menika wiwitaning taun gerejawi. Sumangga memuji Gusti kanthi repining kidung angka 217 padha sepisan sauruting lagu kang dak alami lan salajengipun. Tansah pindah rumi ini kula kang katido sing atiku Gustiku sestu setyaku sang buku
kerajaan swarga. Sesarengan kita meratobat nyuwun pangapuntening Gusti kawula dherekaken. Duh Gusti Allah Rama sesembahan kawula ingkang adhedhampar wonten kraton swarga ingkang mulya. Wanci enjang menika duh Gusti kawula sowan wonten ngarsa paduka. Kawula nglenggana anggen kawula kebak dosa. Dereng saged mituhu napa ingkang dados karsa paduka, inggih dereng saged tresnani dening sederek-sederek. Kawula kebak dosa, mugi paduka paring pangapunten. Kawula pitados dening Gusti Allah paring pangapunten dhateng kita sedaya. Amin. Kita repekaken kidung pamratobat, kidung angka 60 pada sepisan. Siing Allah kang Maha Tresna. Pasamuan kaaturan sami jumeneng. Sak sampunipun kita meratobat wonten ing ngarsanipun Gusti Allah, kita kepareng nampeni sih rahmat saking Gusti ingkang kapratelakaken dening Rasul Paulus lumantar serat kalih Tesalonika bab kalih ayat 13 lan 14. Mekaten suraosipun. Nanging aku kudu padha saos syukur marang Gusti Allah marga saka kowe kabeh para sedulur kang kinasihan ing Pangeran, amarga Gusti Allah wiwit sekawit wis milih kowe kabeh supaya slamet ana ing sakjroning roh kaya kang nujakake kowe lan ana ing sakjroning kayekten kang wis padha kok andhemi. Mangkono iku karsane anggone panjenengane nimbali kowe kabeh lumantar Injil kang padha dakwartakake satemah kowe padha oleh kamulyane Gusti Yesus Kristus Gusti kita. Pasamuan kinasih mekaten pawartos sing sih rahmat sinaosa kita menika tiyang ingkang kebak dosa ananging kita nampeni kamulyan saking Gusti Yesus Kristus ingkang milujengaken kita sami. Kita tampeni kanthi kebak saos syukur sih rahmat menika kita repekaken kidung 217 pada kalih. Yen tansah ngikoti kang gumelar sanalika aku irang mereka wit Gusti ora bakal ilang saguku
pareksa usanane Gusti marengaken aku nderek ingkang mulyan swarga. Pasamuan keaturan sami pinar. Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinasih, sumangga nyawisaken manah lumantar pandonga saderengipun nampeni sabdanipun Allah. Kita ndedonga kula dherekaken. Duh Allah, kawula pitados bilih saurting lampahing gesang kawula tansah tinaksa dening paduka. Katitik ing titiwanci enjang menika kawula saged dikempalan wonten ing gagaji Pekalongan saperlu mahargya Minggu Kristus Ratuning Jagat injih menika pungkasaning taun liturgi. Lan ing pangibadah menika kawula ugi kepareng nampeni sabda pangandika paduka ingkang suci. Kawula kasagedna boten namung mirengaken lan mangertosi ananging gesang laras kalian sabda paduka menika. Kawula pitados bilih Roh Suci Paduka sampun tumedhak ing batin kawula satemah kawula saged ngecakaken sabda paduka kanthi tumemen. Doalah mekaten pandonga kawula ingkang kawula njukaken wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus Sang Sabda ingkang manjalmu manungsa. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, sae wonten ing GKJ Pekalongan menapa dene ingkang mirsani lumantar kanal YouTube GKJ Pekalongan ing pundi-pundi panggenan. Sabdanipun Gusti ing pangibadah menika kapethik saking Injil Yohanan. Injih menika Yohanan bab 18 ayat 3-3 dumugi 3-7. Injil Yohanan atau Yohanes bab 18 ayat 3-3 dumugi 3-7. Mekaten ungelanipun. Sang Pilatus banjur lumebet maneh ing gedhong pengadilan, nuli nimbali Gusti Yesus sarta ngendika, "Menapa panjenengan ratunipun tiyang Yahudi?" Wangsulane Gusti Yesus, "Pangandika panjenengan mekaten menika menapa saking penggalih panjenengan piyambak? Menapa wonten tiyang sanes ingkang munjuk mekaten dhateng panjenengan bab ing ngatasipun kula? Tos kaulungaken dhateng tiyang Yahudi, nanging kraton kula boten saking ngriki." Sang Pilatus banjur ngendika, "Dados menapa panjenengan menika inggih ratu?" Wangsulane Gusti Yesus, "Panjenengan sampun mastani bilih kula menika ratu. Inggih menika prelunipun kula lair lan inggih menika prelunipun kula dhateng donya, supados kula neksenana ing kayektosan. Sinten tiyang ingkang aslinipun saking kayektosan mesti mirengaken swara kula." Pasamuan kinasih, mekaten Injilipun Gusti Yesus. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken lan ngestokaken sabdanipun Gusti. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus. Kita mahargya Minggu Kristus Raja semesta alam utawi Minggu Kristus Ratuning Jagat. Menawi kita nggatosaken tembung ratu,
Ingkang kawastanan ratu menika nelakaken satunggaling kalenggahan ingkang inggil, ingkang minulya. Raja, ratu. Tiyang ingkang jumeneng ratu menika tiyang ingkang ugi kaanggep linuwih pinunjul ingkang nggadhahi kaunggulan werni-werni. Ing jaman sakmangke sampun sangsaya sekedhik tlatah ingkang kawengku dening ratu. Bangsa utawi negari ingkang bentukipun menika karajan, kerajaan ugi sampun sangsaya sekedhik, sampun sangsaya surut. Mbok menawi ingkang taksih awujud kerajaan menika Inggris nggih wonten Ratu Elizabeth. Beberapa yang lain barangkali di Asia ada di Thailand dan sebagainya. Meskipun diperintah oleh ratu atau raja, tapi yang menjalankan roda pemerintahan bukanlah sang ratu atau sang raja, melainkan perdana menteri. Jadi sekarang itu kedudukan ratu atau raja sudah tidak terlalu kuat seperti zaman dulu karena sudah ada perubahan-perubahan zaman. Demokrasi dan seterusnya. Ananging menawi kita gatosaken sejarah ing jaman kuno, kathah ratu menika ingkang kaanggep boten namung manungsa biasa. Ananging umpaminipun rikala semanten ingkang jumeneng ratu ing Mesir menika, ing bangsa Mesir kuno, kaanggep turunipun dewa srengenge, dewa Ra. Raja Mesir, Firaun itu dianggap sebagai keturunan dewa matahari. Ratu ing Babilonia menika ugi nggadahi panguwas ingkang ageng. Saben tiyang ing tlatah Babilonia kedah nyembah patungipun Ratu Babel. Umpaminipun Ratu Nebukadnezar, itu yang paling terkenal. Ratu utawi kaisar ing tlatah Romawi menika kaanggep titisanipun dewa Zeus, inggih panggedening para dewa-dewi Yunani. Dari banyak dewa ada dewa yang paling tinggi, Zeus namanya. Nah, Zeus ini menjelma, salah satunya adalah menjadi kaisar Roma. Maka yang namanya raja atau ratu zaman dulu itu dianggap bukan hanya manusia biasa, melainkan titisan dewa. Dan itu sangat luar biasa kedudukannya. Kula mboten mangertos menawi ratu ing tlatah Jawi menapa ugi kaanggep keturunan dewa atau titisan apa gitu, apa. Saya tidak terlalu mendalami itu. Menawi Bapak Ibu ingkang langkung pirsa. Nah, sakmangke ingkang wonten Jogja menika ratunipun Sri Sultan Hamengkubuwono, sekarang diganti Hamengkubawono, kira-kira begitu, yang ke-10. Tapi orang Jogja percaya ada Nyi Roro Kidul yang itu menjadi dulu menjadi tanda kutip ya istrinya atau pasangannya raja-raja Jawa. Nah, itu legitimasi yang tidak hanya manusiawi tapi juga ada unsur-unsur mitologis di sana. Menawi Pekalongan boten wonten ratu nggih. Wonten Sri Ratu. Nah, Sri Ratu ning pun tutup. Duka sakniki pripun nasibe ning Sri Ratu. Wonten kraton nggih wonten nggih. Wonten kalih to, Kraton Lor, Kraton Kidul. Ananging pun boten wonten bangunan kratonipun. Mbok menawi ingkang tasih wonten Dewi Lanjar. Nah, menika kirang mangertos kula. Nah, ratu kraton menika kalenggahan ingkang minulya, ingkang pinunjul. Pitakenanipun, lah Gusti Yesus menika ratu napa senes? Ratu napa mboten? Menawi ratu ingkang kados pundi Yesus tiyang Nazaret menika?
Kenging menapa kalender gerejawi, kalender liturgi menika anggenipun mastani kok mboten Minggu Yesus Raja, Minggu Yesus Ratuning Jagat, melainkan Minggu Kristus Raja, Minggu Kristus Ratuning Jagat. Nah, menika gereja nggadahi pamawas bilih ingkang jumeneng ratu menika sanes Yesus manungsa ingkang asalipun saking Nazaret, putranipun Yusuf lan Maria menika. Menawi ukuranipun menika Yesus manusiawi, Yesus yang berinkarnasi itu, jelas Yesus bukanlah raja. Wong zaman itu rajanya adalah Raja Herodes misalnya. Wong waktu itu penguasa yang menjajah Yahudi adalah Kaisar Agustus misalnya. Yesus tidak punya jabatan politik apapun secara duniawi. Dia hanya tanda kutip manusia biasa, orang kampung yang kemudian mengajar dan berkarya dengan luar biasa. Tapi dia bukanlah ratu atau bukanlah raja. Gusti Yesus mboten kagungan kraton. Ananging ingkang kasebat ratu inggih menika Kristus. Awit tembung Kristus menika tegesipun yang diurapi, ingkang jinebatan. Dan tradisi Israel panci wonten tradisi bilih ratu menika diurapi ketika penahbisan dengan minyak urapan dan sebagainya. Kristus ditahbiskan sebagai raja bagi gereja, raja bagi para pengikutnya. Bukan Yesus yang kala itu hidup sekian tahun saja, tetapi gelar Kristus itu lebih mulia. Nah, kita badhe sinau sesarengan bab Kristus menika wonten ing mangsa Advent Natal. Wonten tembung Kristus kosmik, Kristus yang memayungi dan merengkuh semesta alam. Nah, itu nanti kita akan belajar dan perdalam di masa Advent Natal. Jadi Bapak Ibu mohon ikuti bahan dasar dan bahan-bahan yang lain sarasehan man yang akan kita mulai minggu depan. Waosan kita ugi nedahaken bilih wonten satunggaling pirembagan ing antawisipun Pontius Pilatus kalian Gusti Yesus. Paulus nuwun sewu, Pontius Pilatus menika pitaken, menapa panjenengan ratunipun tiyang Yahudi? Apakah engkau ini raja dari orang Yahudi? Pertanyaan Pilatus kepada Yesus. Wangsulanipun Gusti Yesus menika wigati sanget. Pangandika panjenengan mangkaten menika menapa saking penggalih panjenengan piyambak, menapa wonten tiyang sanes ingkang munjuk mekaten dhateng panjenengan bab ing ngatasipun kula. Kalajengaken ayat 36, kraton kula boten saking donya menika. Menawi kraton kula saking donya menika, mesti tiyang-tiyang kula sami lumawan ing perang, supados kula sampun ngantos kaulungaken dhateng tiyang Yahudi. Nanging kraton kula boten saking mriki. Gusti Yesus ngendika, kraton kula, kerajaanku boten saking donya menika. Kerajaanku bukanlah dari dunia ini. Kalau kerajaan Yesus itu duniawi, akan ada pasukan perang yang melawan tentara Romawi dan pembesar-pembesar Yahudi dan seterusnya. Tetapi Kristus menika ratu ingkang saking swarga, ratu ingkang boten lumawan dhateng pangwaos politik, ratu ingkang karsa nandhang sangsara. Kita tahu adegan ini adalah adegan diskusi Yesus dan Pilatus menjelang Yesus disalibkan. Habis itu, adegan berikutnya adalah Yesus dihukum mati. Jadi raja kita yang kita sembah, Sang Kristus, itu bukanlah raja yang punya kekuasaan secara politik duniawi, melainkan raja yang rela menderita. Supados kula neksenana ing kayektosan.
supaya Yesus bersaksi tentang kebenaran. Yang diperjuangkan Yesus adalah kebenaran, aletheia, kayektosan. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, Minggu Kristus Ratuning Jagat menika dados pungkasaning taun liturgi. Hari ini adalah akhir tahun gerejawi. Minggu depan tahun baru liturgi, diawali dengan Minggu Advent, awal tahun. Sampun dangu anggen kita berziarah bersama Yesus sepanjang tahun liturgi di tahun 2021 ini. Akhirnya sampai pada akhir tahun gerejawi. Wusananipun kita kaberek supados ngraos-ngraosaken saestu bilih Sang Kristus ingkang sesarengan kalian kita sami anggenipun nglampahi gesang menika yektosipun Ratuning Jagat. Ratuning gesang kita menika ateges wonten kalih pirembagan, wonten kalih pangertosan ingkang saged kita gatosaken lan raos-raosaken. Ingkang kapisan, menawi Sang Kristus menika yektosipun ratu, kedahipun gesang kita menika tansah manembah dumateng Gusti Yesus. Kalau Yesus itu sungguh-sungguh raja, bukankah sikap yang paling pas terhadap Tuhan Yesus adalah menyembah? Nah, wong rajanya Yesus kok. Rajanya bukan manusia yang lain, rajanya bukan diriku sendiri, rajanya bukanlah ketakutan, rajanya bukanlah hawa nafsu, rajanya bukanlah dosa, rajanya bukanlah yang lain-lain. Rajanya cuma satu, yaitu Gusti Yesus. Milo, kita kabrek supados nggadahi patrap andhap asor, nelokaken ego, nelokaken hawa nafsu kita ing ngandhapipun Sang Ratu injih menika Gusti Yesus Kristus. Mila nalika kita sami ngadepi mawarni perkawis nggadahi momotan pepalanging gesang, sampun ngantos kita semplah. Awit menapa kita nggadahi Ratu ingkang Maha Kawasa injih menika Sang Kristus. Ingkang badhe ngawonaken sedaya peribet kita menawi kita saestu andhap asor lan nyuwun tulung dumateng Gusti Yesus. Candhaipun sampun ngantos kita menika dados tiyang ingkang gumunggung. Awit menapa namung Gusti Allah ingkang pantes dipun sembah. Di akhir tahun gerejawi ini kita diajak untuk sungguh-sungguh menghayati Yesus sebagai Sang Raja. Kita menyerahkan segala kehidupan kita kepada Tuhan Yesus. Meskipun ada banyak masalah, ada banyak pergumulan, jangan pernah berputus asa karena Sang Raja akan senantiasa menyertai kita semua. Menika ingkang kapisan. Ingkang angka kalih kados ingkang kacetha wonten ing ayat 3:7. Kula waosaken saking tengah supados kula Yesus neksenana ing kayektosan. Sinten tiyang ingkang aslinipun saking kayektosan mesti mirengaken swara kula. Supaya aku mempersaksikan kebenaran. Barang siapa berasal dari kebenaran, dia pasti mendengarkan suaraku. Demikian kata Yesus. Tegesipun kita kabarek supados gesang ing saklebeting kayekten. Hidup di dalam kebenaran. Bukan hidup di dalam kepalsuan, bukan hidup di dalam kekerasan dan seterusnya, tetapi hidup dalam kebenaran, kayekten. Menika ingkang kita budidaya ing gesang kita. Kanthi mekaten, Gusti Yesus Kristus boten namung dados lambang ingkang gambaripun ing teng pundi-pundi. Gusti Yesus Kristus boten namung kita ucapaken nalika ibadah, nalika ngidung, nalika ndonga. Ananging saestu Sang Kristus menika jumeneng Ratu ing gesang kita. Mugi Gusti Allah piyambak ingkang tansah nyagetaken kita nglampahi gesang tinuntun dening Roh Suci supados kita saestu nyembah dhateng Sang Kristus Ratuning Jagat. Gusti berkahi. Amin. Sumangga lumebet ing wekdal tidem sawetawis.
Sumangga ndedonga. Gusti Yesus Kristus, ratuning gesang kawula, kepara ratuning jagat. Matur nuwun awit sabda pangandika paduka ingkang suci, ingkang madangi manah kawula. Kawula kaberek supados nglampahi gesang kanthi patrap manembah dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang dados ratuning gesang kawula sami. Kani mekaten, kawula boten kapilut ing hawa nafsu, ego, kekerasan, lan wasumelang. Ananging Gusti ingkang tansah nelokaken sedaya perkawis menika lan gesang kawula dados kebak ing pangajeng-ajeng. Sang Kristus ratuning jagat ugi paseksi bab kayekten. Mugi paduka sagetaken kawula duh Gusti nglampahi gesang ing saklebeting kayekten. Kani mekaten gesang kawula laras kalian karsa paduka. Wonten ing Sang Kristus Yesus kawula nyuwun. Amin. Bapak Ibu, saudara ingkang kinasih dhateng Gusti kawula Yesus Kristus, Gusti kula Yesus Kristus, monggo kaaturan sami jumeneng. Monggo kita sareng-sareng nyataken iman pitados kita dumateng Gusti Yesus sesarangan. Sumangga. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib, lampahi seda, lajeng kasarahaken tumedang dhateng ing teleng palimenang, ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah, lajeng sumeka dhateng wonten ing swarga, pinara wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili ingkang tiyang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta wadi, inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangunipun dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kawula dipun aturi pinarak. Sumangga pasamuan kita sepisan malih sowan Gusti. Saperlu ngunjukaken pandonga syafaat kula dherekaken. Gusti Allah ratuning gesang kawula, kawula tansah saos syukur dene paduka tansah ngrimati lan ngreksa gesang kawula. Kawula nggadahi badan ingkang saras, saged kekempalan wonten ing dalem pamujan menika. Saged mahargya dinten Minggu Kristus ratuning jagat kanthi kebak ing katentreman. Kepara kawula sampun nampeni sabda pangandika paduka ingkang nyegeraken iman kawula. Salajengipun duh Gusti kawula enget tiyang sepuh kawula, sederek kawula ingkang nandhang sakit. Saya ingkang karimat wonten ing griya sakit menapa dene ingkang karimat wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Kawula nyuwun paduka tansah jangkung, paduka tansah paring pitulungan lan kesarasan tumrap tiyang sepuh kawula menika, supados anggenipun nandhang sakit tansah nggadahi pangajeng-ajeng lan semangat wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kawula kidungaaken brayat ingkang setya anggenipun ngamping-ngampingi. Gusti ingkang tansah paring kesabaran satemah tansah nyengkuyung tiyang ingkang sakit menika kanthi kebak ing katentreman. Duh Gusti kawula ugi ndongaaken tiyang sepuh kawula ingkang sampun adiyuswa, ingkang raganipun mbok menawi sampun ringkih. Kawula pitados Gusti Allah boten ninggalake tiyang sepuh kawula menika.
Ananging Gusti tansah nyaringi berkah. Satemah para tiyang sepuh kawula ingkang sampun adiyuswa menika tansah nggadahi pangajeng-ajeng, tansah gesang kanthi suka bingah lan semangat awit Gusti tansah nuntun gesangipun. Kawula pinangka para tiyang sepuh kasagedna nggulawentah anak putu kawula. Gusti piyambak ingkang tansah nyagetaken kawula lan paring kawicaksanan. Satemah kawula dados tiyang sepuh ingkang sembodo. Anak putu kawula ugi kawula pasrahaken dumateng Gusti. Kawula pitados paduka menika pangen ingkang utami tumrap gesanging anak putu kawula menika. Lan gesang kawula ing satengahing brayat sapetahipun kawula pasrahaken dumateng Gusti. Kanthi pitados bilih Gusti Allah piyambak ingkang tansah ngreksa lan ngrimati. Doalah kawula ugi pitados bilih paduka menika ratuning pasamuan. Mila kawula pasrahaken gekaji pekalongan wonten ing asta paduka. Paduka ingkang rengkuh, paduka ingkang jangkung, paduka ingkang nuntun. Satemah gekaji pekalongan saged nindakaken ayahan pladosan kanthi kebaing tanggel jawab. Sinaosa ing mangsa pandemi, ananging kawula pitados bilih Gusti ingkang tansah nganti. Para pelados mirunggan inggih menika pradata. Lan ugi para pangarsa ing kelompok ing komisi dalasan tim lan saking warganing pasamuan. Gusti piyambak ingkang tansah nyaringi berkah. Supados kawula sami leladi saperlu manembah dumateng Gusti Yesus Sang Ratuning Jagat. Kawula kidungaaken panitia mangsa Advent Natal ingkang sampun karancang, ingkang sampun nata tumapak ing mangsa Advent Natal taun 2021 menika. Gusti ingkang tansah nyaringi berkah supados mangsa Advent Natal lan HUT GKJ Pekalongan saged kelampahan kanthi rancak. Namung awit saking panuntun saking Gusti Allah piyambak. Gusti Allah ingkang mau mirah, kawula ugi enget gesang kawula anggen kawula sami nyambut damel. Gusti Allah paring berkah lumantar pangupa jiwa kawula. Mugi kawula saged makarya kanthi kebaing tanggel jawab, kanthi jujur, awit berkah paduka tansah kawula tampeni. Kawula ugi nyuwun tulung paduka tansah nyagetaken kawula dados seksi ing satengahing masyarakat, inggih menika seksi bab kayekten. Mugi kawula sami paduka sagetaken nggelar Injil wonten ing gesang kawula anggenipun sesrawungan lan memitran kaliyan tanggata palih lan sesami kawula. Kanthi mekaten asmanipun Gusti tansah kaluhuraken lumantar pocapan lan ugi patrap kawula ingkang nyata. Mekaten Duh Gusti panyuwunan lan ugi pamatur nuwun ingkang sedayanipun kawula njukaken wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, kita kaparingan wekdal kangge ngaturaken pisungsung wonten ing ngarsanipun Gusti, awit Gusti inggih tansah berkahi wonten ing gesang kita sedaya. Dene dasar anggen kita ngaturaken pisungsung kala pendet saking setunggal Petrus kawan ayatipun 7 dumugi 11. Setunggal Petrus kawan ayat 7 dumugi 11 ingkang mekaten surasipun. Kawusanane samubarang kabeh wis cedhak. Marga saka iku dibisa ngemudeni dirimu sarta disareh supaya kowe padha bisa ndedonga. Nanging kang perlu dhewe padha mempenga anggonmu tresna tresnani. Jalaran katresnan iku nutupi dosa kang akeh banget. Kang padha seneng pondok pinondokan
ora nganggo ngrundel. Padha laden linatenono miturut ganjaran kang wis kaparingake marang saben wong jalaran anggone dadi juru gedhong sih rahmating Allah kang becik. Menawa ana wong kang pitutur iku dikaya wong kang nglantarake pangantikaning Allah. Menawa ana wong kang lelasi iku katindakno kanthi kekuataning peparing Allah. Supaya Gusti Allah kaluhurna ing samubarang kang marga saka Gusti Yesus Kristus. Panjenengane iku kang kagungan kamulyan sarta panguwas langgeng salawas-lawase. Amin. Semoga kita sami ngepalaken pisungsung kita sinarengan memuji asmanipun Gusti. Saking Kidung Pasaman Jawi 3 sekawan padha 3 lan sekawan. Dalasan pisungsung ring Allah para umat kang setya paring sirama lan tampa saning jaga. Rukun ring sedulur disakung ing pasamuan Petrino banding kabegjan sanding awayalan patah. Monggo pinsung menika kita ujaken wonten Gusti kanthi pantungo mangke. Soan malih wonten ngarsa Paduka Rama ngaturaken agunging pamatur nuwun bilih Paduka tansah paring berkah dumateng ing gesang kita. Berkah ingkang kawula raosaken sae berkah katentreman menapa berkah kasarasan inggih tansah Paduka paringaken ing gesang kita ing satemah kala saged ngraosaken berkah paring Paduka menika. Pramila Rama kawula namung saged ngaturaken pamatur nuwun. Salajengipun Gusti kawula ugi ngaturaken pisungsung ingkang namung sekedhik saking berkah Paduka menika. Menika kemawon tasih kebak ing kalebeting dosa. Pramila Gusti sakderengipun kaginakaken kepareng Paduka suciaken. Sawe pisungsung mingguan, sae pisungsung wulanan, menapa dene pisungsung sanesipun langkung-langkung pisusung sarandening badan kawula. Pramila Gusti kepareng Paduka tampi lan Paduka berkahi.
Mekaten ugi sederek-sederek kawula ingkang paduka agem kanthi ngobetaken pisungsung menika. Hareng paduka inggih tansah paring kawicaksanan, paring kajujuran ing satemah anggenipun ginakaken inggih miturut ing karsa paduka. Mekaten Rama panjenengan kawula. Sedaya menika kula suwun ing ngarsa paduka. Dinambaran rah korbanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun paring piwulang dumateng kawula kanthi donga Rama kawula. Rama kawula ingkang wonten swarga, asma Tuhan mugi kasucikna, kraton Tuhan mugi rawuha, karsa Tuhan wikarawana, kados dene wonten ing suwarga, inggih mangkang wonten ing bumi. Tuhan paringi rejeki sajekapipun ing dinten punika. Tuhan mugi ngapunten sakataing kelebatan kawula, kados dene kawula nggih ngapunten ing tiyang kelebatan dhateng kawula. Maling kawula mugi sampun ngantos katanturaken kagem panggoda, mugi sami saking pangawon sila, awitene Tuhan ingkang kagungan, kraton saha wisesa duwin kamulyan. Semoga kita memuji malih kanthi kidung pengutusan saking kidung pasaman Jawi angka 8 dosa sekawan pada ingkang kaping sepisan. Kelambari kidung pasaman Jawi 108 dosa sekawan.
syukur akan pitulus syukur Kang Maha Suci syukur rahmat Kang Agung Panebus kita syukur akan pitulus syukur Kang Maha Suci syukur rahmat Kang Agung Panebus kita mangkyo kang ringkit dadya rasa kang miskin dadya sugih si Gusti dadya nyata yakti mangkyo kang ringkit dadya rasa kang miskin dadya sugih si Gusti dadya nyata yakti syukur. Pasaman kinasih sumangga mengker lan nglampahi gesang kali tansah manembah dhateng Gusti Yesus Kristus sang ratuning jagat. Tinampiya berkah saking Gusti Allah. Mugi sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus ratuning jagat, sihipun Allah Sang Rama, tuwun patunggilanipun Sang Roh Suci tansah nunggil ing gesanging para sederek sedaya. Amin. Kitung 300 sang dosa kalih padha setunggal. Mugi sih rahmatipun